Niki lelanggaman rumiyin semoga. Konco adi cara dalu menika nggih Mas. Nggih. Dipun aturi langgam dadi ati. Wih. Mening. Nano. Gegarane kaya wong ndi. Lah iki usaha wong jenenge omah-omah kok ngono iki lho piye. Gegarane wong akrami, pamitane wong omah-omah. Iya, patokane wong omah-omah. Lah ngono lho. Wis. Ki sing terjemahno iki kok ya. Iya. Kok meneh ra iso nyambat kanggo ngono kaya aku. Dudu bondo, dudu rupa. Wong omah-omah iki ora didelok saka bondone ya ora rupane ya Mas. Iya. Apa ngono? Sing penting jiate ya. Di bondo ora duwe rupa. Tapi aku nek rupane welek aku ya emoh Mas. Iya. Kaya-kaya dirimu iki aku wis gelo lho Mas. Lah ngopo to? Ya gelo pengen tak ijolno ngene iki jane ya. Piye? Di bojo ngene iki. Lho. Kowe aja ngono MC campur sari kaya ndek selepan pitu. Lho, lah kok iso? Lah kok iso? Kayane lho. Kayane bra. Bra. Bra ngentek ge slot ngono. Monggo. Ya sok ngeslot barang. Ngeslot barang aku lho. Mulane duit ning kamaran tau kirim, bajebul ge ngeslot. Aku diwarai Mbah Ratno. Dereng mriki. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe yen gampang luwe gampang nduk. Mergane kasembatan dadi rumah tangga. Lah nggih. Yen manggil ha ngel ke bene kono banyu mili lho Mas, dume udan apa piye kono banyu mili. Selokan guri ini mau. Improvisasi. Ono sing do banjir kena guri ya bareng kok gembrojok. Dan ya. Kok ono pitik barang. Ya mene iki yo pitik. Oh pitik angkrem. Tan kena tinumbas. Grup apa lho, mah aku seneng. Ini kan rasanya pungkasan yang pilih tadi. Oh, suara gembrojok banyu. Ijono pitik, ijono lemuk sisan kok. Ya wah, serak cetol. Penutupannya ini malah anggar domeneng. Lho piye, kok dikai suara lemuk mana lho Mas. Ayo dibaleni. Tan kena tinumbas arto, ini ben. Baleni nih, wah Mas kok ngantar orang dombok gongi. Iki jarang melu, itu kok dikai ngono lho.
Kene rombongan anyar roh masuk juga mbok sentimen lho. Wah, enggak suka aku. Ayo. Tan keno tinumbas areto. Ya, ini ya cocok. Iya jenenge Cang Pemersari, Mas. Iya. Dumawa langgamipun dadi ati Dewang Ayu. Semoga dados sesarengan kalian diajeng Trika Abimanyu Sekar Gumelar membela yang bayar. Membela yang bayar. Iya, no. Mangga. Mas Awak. Samon kepena, Pak. Samon sakecon apa dereng, Pak? Pak. Oh, dereng. Ngajak lagi pemanasan, no. Lagi pemanasan, ya. Durung kroso, Mas. Yang penting yang ditenggani, Pak Hansip, aku semangat. Ya. Makanya okay, ditenggani, ya. Sak rampungnya nggak, Pak, ya? Oh, setenang, Pak. Kau lewes rodo bengis ini penyanyi telu, loh, Pak. Pecah silat kabeh. Oke. Oke, kalah jenakan. Rindu. Thank you.
Berkeringat ya. Keringet loh mas. Iya, ngeluruh pangan kok dok. Oke, kang wonten mriko pinarak nggih wong ayu ya. Sinambi karo tetembangan saking kawula campur sari ringkesan Jeporo Sekar Gumelar enggang nembe dugi ugi pinarak kanthi merdeka ning penggalih. Lanjut. Ah, semoga kelajengaken. Terus wanun diajeng trika.